Nggih, matur nuwun. Wah, Kang Gareng, apa le? Awake dhewe sowan ana ing dukuh. Grogol wis marang Mbah Makaping. Wah iya. Mula awake dhewe tansah nderek memuji sanak sederek kula grogol mriki sedaya tansah minangka kahayon katentreman kamulyan panjang umur kathah rezekinipun. Muga-muga anggenipun nimbakaken oleh anakku Joko Dolok ampun ngantos dereh masaya tresnanipun dhateng kula anak kula ya. Lah iki nyatane ya awake dhewe sowan mrene awan nganti Waras Swarawati ya kuwi ana telu siji ibuke Dolok kaping pindho iki putuku Genduk Ratih iki anake anakku kula Joko iki ndak laras kok ane Ratih. Nduk laras kuwi anake Tole Joko Dolok nek Mbak Ratih sing cedhak aku iki kompak soal iki juga anakku. Nggih matur nuwun. Mangke dalu mbok bilih saged anak kula Genduk Cuplik nggih badhe sowan mriki Mas. Wah iya. Wong bakal ditakok karo Mbah Yaro dan pun Pak Bayang. Kan karo warga kene iki ya satara petuk karo Genduk Cuplik ya rada kangen. Kenyatane muga-muga bisa sowan tenan ya Reng. Wah iya. Ki ana pundutan saka nyanipun. Wah, pepundhen kula nyanyi Pak Giyo. Ya ini sing dagang sapi, waduh menehi bonus 50.000 kudu kutut manggung saiki. Wah nggih Pak Raja. Nah Pak Giyo ini ngendikan janji cara wayang nomor Kudoro jadi ketoke piyane kakune enak dirasake nang penggawean. Anakku Tole Joko Pak napa sing ndadekake hojen wis nek nang hojen wis ora sanggup pengen sae kok. Nggih mestaya. Ki jenenge teko urung ya iki. Wah, ampun. Ya iki diaturake nyangkut Pak Giyo kudu di casih kok ndak ditukane Pak Giyo iki diatur